Siang para siswa kelas 11 IPA lan IPS minangka malih kalian Gemaraya Edukasi ingkang badhe ngaturaken pelajaran basa Jawi kanthi materi cerita rakyat. Monggo sesarengan dipun mirengaken. Nah, para siswa, materi sing bakal dibahas ana ing crita rakyat iki yaiku nomor 1 pengertiane crita rakyat, nomor 2 unsur crita rakyat, nomor 3 ciri-ciri crita rakyat, nomor 4 wujud crita rakyat, lan nomor 5 sinopsis. Nah, iki sing bakal dibahas ana ing materi cerita rakyat. Nah, apa to pengertiane cerita rakyat iku? Cerita rakyat yaiku cerita kang rembaka utawa berkembang ing sawijining daerah lan dianggep minangka asil karya kolektif utawa bebarengan karo masyarakat ing papan iku. Jadi cerita rakyat ini adalah merupakan cerita yang berkembang di suatu daerah dan merupakan hasil karya kolektif bersama-sama dengan masyarakat di daerah tersebut. Inilah pengertian cerita rakyat. Unsur cerita rakyat. Nah, para siswa, unsur cerita rakyat ki ana werna-werna. Nomor 1 antarane yaiku tema. Tema iku mujudake ide pokok utawa masalah utama kang dasari lakuning cerita. Jadi tema ini merupakan ide pokok yang mendasari jalannya sebuah cerita. Nomor 2 tokoh lan penokohan, yaiku karakter para paraga utawa pemain. Karakter iki bisa dimangerteni saka tumindake, saka ciri fisike, saka lingkungane lan sapanunggali. Unsur sing nomor 3 yaiku setting. Nah, para siswa, setting tegese latar belakang kang bantu cetaning cerita utawa latar belakang yang membantu jelasnya sebuah cerita. Nah, apa wae sing kalebu ana ing setting? Nomor 1 wektu. Wektu iku bisa esuk, bisa awan, bisa sore lan sapanunggali. Terus papan. Papan kuwi bisa ana ing sekolahan, ana ing omah, ana ing alas lan sapiturute. Nomor 3 yaiku sosial budaya, yaiku sing ana ing keluarga lan sapiturute. Iki sing mujudake unsur nomor 3 yaiku setting. Unsur cerita rakyat sing nomor 4 yaiku alur. Nah, para siswa, alur iki mujudake rerangkening kedadian cerita atau rangkaian sebuah cerita. Nah, alur iki ana alur maju, alur mundur, lan alur campuran. Nah, contone alur maju yaiku nyeritakake bab lahir nganti makarya utawa nganti dadi wong sukses. Contone nalika cilik sekolah ning TK, terus SD, terus SMP, terus SMA, terus kuliah, terus entuk gawean nganti tekan dadi sukses. Kuwi sing diarani alur maju. Nah, nek alur mundur kuwi cerita sing ngeling-eling zaman biyen. Biyen ki aku ki sugih, saiki kok dadi wong ora duwe, wong sing kapiran lan sateruse. Kuwi cerita alur mundur. Jadi cerita yang awalnya misalnya sukses kemudian menjadi tidak punya, ini dinamakan alur mundur. Kalau unsur sing nomor 5 yaiku sudut pandang. Sudut pandang iki nyeritakake posisi pengarang ana ing cerita.
bisa aku apa dheweke. Umpamane aku berarti nyritakake pengarange. Nah, nek dheweke berarti nyritakake panguripane wong liya. Kuwi sing diarani sudut pandang. Unsur cerita sing nomor 6 yaiku amanat. Nah, apa to sing diarani amanat kuwi? Amanat yaiku pesan sing kamot utawa pesan yang dimuat ana ing sajroning cerita dalam sebuah cerita. Dadi ana ing cerita rakyat kuwi ana pesan sing diaturake utawa disampaikan marang wong liya atau orang lain. Jadi setelah membaca cerita rakyat, ada pesan apa yang disampaikan oleh pembuat cerita rakyat tersebut. Nomor 7 yaiku konflik. Konflik kuwi yaiku perkara kang dadi panjering cerita utawa punjering cerita. Bahasa Indonesia ya perkara yang menjadi pusatnya sebuah cerita. Ini namanya konflik. Para siswa, sawise para siswa ngerti tegese cerita rakyat, nomor 2 unsur cerita rakyat, nah nomor 3 ciri-ciri cerita rakyat. Apa to ciri-ciri ning cerita rakyat iku? Nomor 1 utawa A yaiku anonim. Tegese anonim kuwi ora ngerti sapa sing ngarang cerita mau. Jadi tidak ada yang tahu siapa yang mengarang cerita tersebut. Nomor 2 utawa B yaitu kolektif. Kolektif kuwi cerita mau duweke masyarakat bebarengan. Jadi cerita tadi adalah kepunyaan masyarakat bersama-sama. Nomor C yaitu diceritakake kanthi lisan. Jadi ora ditulis, diceritakake kanthi lisan. Umpamane kedadeane Kutha Magelang. Dadi ana sing crita biyen-biyen oh Magelang ki biyene ngene. Ning ora ana sing ngarang. Dadi critane kuwi ming gethok tular utawa diceritakake wong siji marang wong siji lan sapanunggali. Nomor D diceritakake turun-temurun saka generasi marang generasi saterusé. Jadi cerita rakyat itu hanya diceritakan turun-temurun dari generasi dengan generasi selanjutnya. Jadi intine cerita rakyat kuwi ora ana sing ngarang nanging dadi cerita kolektif sing diduweki utawa dipunyai masyarakat bebarengan. Ini ciri-ciri cerita rakyat. Para siswa, wujuding cerita rakyat iki ana werna-werna. Ana sing diarani mitos, ana sing diarani legenda, ana sing diarani dongeng. Nah, apa tegese mitos, apa tegese legenda, lan apa tegese dongeng? Ayo disimak bareng-bareng ana ing materi saterusé. Nah, para siswa, apa kang diarani mitos? Mitos yaiku cerita kang dianggap bener-bener kedadian atau cerita yang benar-benar terjadi. Nah, kedadiane cerita kuwi bisa ana ing alam daratan, segara utawa langit. Jadi cerita tersebut bisa terjadi di daratan, kemudian di samudra atau di langit. Nah, paragane ana ing cerita mitos kasebut bisa awujud manusa sakti atau manusia sakti, bisa dewa lan kewan-kewan kang duweni kasekten sing ora masuk akal atau tidak masuk akal. Contone mitos nomor 1 yaiku cerita bab Kanjeng Ratu Laut Kidul utawa Nyi Roro Kidul. Nomor 2 yaiku cerita bab
Baru Klinting. Crita singkate ana pawongan sing jenengane Nyi Selokanta sing duwe garwa jenenge Ki Hajar. Wis suwe anggone bebrayan nanging durung duwe putra. Banjur mertapa. Nah, pungkasane bisa ngandhut utawa bisa hamil lan duwe putra nanging ora awujud manungsa. Wujude yaiku arupa ula utawa ular lan dudu manungsa. Nah, cerita lengkape mengko bakal tak bahas ana ing materi sak teruse. Nomor 3 yaiku bab cerita Jaka Tarub, yaiku pawongan kakung sing nyolong selendang lan sing dicolong yaiku selendange Dewi Nawangwulan para bidadari. Nomor 4 yaiku cerita bab Dewi Sri, yaiku Dewi Sri ana ing cerita bab pari. Jadi Dewi Sri kuwi cerita ngenani bab cerita ana ing tetanduran sing jenengane yaiku padi utawa pari. Cerita sing nomor 2 yaiku legenda. Nah, para siswa, legenda kuwi yaiku cerita kang kedadean ana ing bumi lan cerita mau bisa dianggep bener-bener kedadean. Nah, biasane cerita mau ana petilasane. Nah, petilasane awujud apa? Bisa wit-witan, bisa watu, bisa gunung, bisa kali, lan sak panunggali. Jadi dalam legenda itu ada petilasan atau bekasnya. Nah, bekasnya bisa pohon-pohon, bisa batu, bisa gunung, bisa kali, dan lain-lain. Nah, contoh cerita legenda yaiku nomor 1 cerita bab Danau Toba. Kuwi sing kedadean ana ing Sumatera Utara. Terus ana legenda Sang Kuryang. Kuwi cerita ing Jawa Barat. Nah, nomor 3 cerita legenda Batu Menangis. Kuwi cerita ing Kalimantan Timur. Terus nomor 4 cerita Maling Kundang, yaiku cerita sing ana ing Jawa Timur. Nah, gambaring cerita bisa didelok ana ing sisih tengen. Iki sing diarani legenda. Para siswa, nah, wujud cerita rakyat sing nomor 3 yaiku dongeng. Dongeng yaiku cerita rakyat sing isine ngayawara utawa kena diarani tanpa kasunyatan, ora nyata. Gunane ya mung kanggo panglipur utawa kanggo ngisi wektu. Mbok menawa para siswa nalika isih cilik seneng didongengi karo bapak lan ibune. Sanajan ceritane ngayawara nanging dirungokake uga nyenengake. Nah, tujuane bapak karo ibune ndongeng supaya putrane enggal turu utawa atine ben seneng lan sapanunggale. Nah, contone dongeng nomor 1 bisa Kancil Nyolong Timun. Nah, iki dongeng sing wis ana awit jaman biyen. Gambare ana ing sisih tengen Pak Tani karo kancil utawa wong-wongan sing medeni kancil supaya ora nyolong timun. Terus nomor 2 bisa cerita bab semut lan kupu-kupu. Bisa uga cerita bab manusia utawa menungso karo kera utawa kethek. Terus nomor 4 bisa cerita bab Cinderella. Nah, iki contoh dongeng sing yen diceritakake gawe seneng marang para bocah-bocah cilik. Nah, mbok menawa para siswa uga seneng yen didongengi. Iki tegese yaiku cerita sing awujud dongeng. Para siswa, sawise para siswa wis mangerteni tegese cerita rakyat, unsur cerita rakyat, ciri-ciri cerita rakyat, wujud cerita rakyat. Nah, sing pungkasan utawa nomor 5 yaiku bab sinopsis.
Jadi para siswa mengko yen tak wenehi tugas ngrungokke cerita rakyat apa maca cerita rakyat, para siswa kudu bisa ngringkes cerita rakyat kasebut. Kuwi sing diarani sinopsis. Sinopsis cerita rakyat yaiku gawe cerita rakyat kanthi cekak. Jadi cerita rakyat dibuat cekak atau pendek. Nanging tetep nggatekake unsur-unsur instruksik ana ing sajroning cerita rakyat kasebut. Nah, apa to tujuane sinopsis iku? Tujuane yaiku bisa menehi gambaran ringkesan ngeneni bab cerita rakyat kasebut. Iki sing diarani sinopsis. Piye carane gawe sinopsis ana ing cerita rakyat? Nah, para siswa mengko yen diwenehi tugas gawe sinopsis cerita rakyat sing kudu digatekake ana werna-werna. Nomor 1, maca cerita kanthi permati atau membaca cerita dengan teliti. Nek ngrungokake ya ngrungokake kanthi tenanan. Terus nomor 2, nyatet utawa nemtokake gagasan kang penting. Dadi sing penting dicatet, yen maca ya sing penting-penting mbok menawa di garis nganggo pensil lan sapanunggale. Nomor 3, nyusun prastawa kanthi urut atau menyusun peristiwa dengan urut. Nomor 4, yen ana dialog utawa monolog ora usah ditulis, cukup ditulis garis besar wae. Dadi sanajan ditulis ya mung ditulis garis besar wae. Nomor 5, sinopsis ora entuk nyimpang saka alur cerita lan isine. Dadi alur ceritanya juga nggak boleh menyimpang, mau ceritanya gini terus begini lan sak teruse. Jadi cerita mau kudu urut, ora kena nyimpang alur cerita lan isine. Nomor 6, ngrakit prastawa kasebut nggunakake basane dhewe kanthi cetha lan cekak. Jadi merakit peristiwa tersebut menggunakan bahasa sendiri dengan jelas dan cekak atau pendek. Iki carane gawe sinopsis. Jadi para siswa mengko yen diwenehi tugas diwaca meneh carane gawe sinopsis kuwi piye supaya dadi apik. Mengkono para siswa materi bab cerita rakyat. Muga-muga para siswa jelas. Muga-muga para siswa dadi ngerti bab cerita rakyat. Nah, para siswa, amarga materi wis rampung, aku ngaturake panuwun kanggo para siswa awit wis bisa ngikuti utawa nggatekake lan ngrungokake materi bab cerita rakyat ing dina iki. Matur nuwun lan aja lali subscribe, like lan share. Lan minangka pungkasane ngatur lan minangka pesen kanggo para siswa, aja lali tetep sinau supaya para siswa bisa nggayuh cita-cita kanthi lancar lan kanthi marmake. Dadah, selamat berpisah.